Mergo hari ini wis cedek iki wis mulai nglembur awan bengi lur ndondomi mergo aku yo gak duwe mesin jahit yo wis telaten. Ngene iki enek sing tumbas terus yo enek sing sewa barang. Lah aku biasane kebanyakan sewa lur soalnya nek tumbasku kelarangan. Memang rodok ngrenik tapi alhamdulillah wis dadi lurus. Sesuk lagi lanjut gawe sing rupane ireng. Ki jajal tak jajal dhewe yo soalnya kan yo gak enek wong. Apa tak jajalne sapa mergo wonge yo gurung moro yo wis tak jajal. Mane cantik gak lur? Lho apik to mene sing gawe sing muda-muda ngono kan yo malah rodok imut ngono. Sing gawe bocah antara kelas 5 kelas 6 dadi ning ku digawe pas kelombroh tekan ngisor terus nang menul-menul dadine rada piye ya menul-menul mentul-mentul piye ngono kok ngarani lah ngene lho iso mendal-mendal ngono kuwi kan ketapik to mari ngene nggarap sing kostum rupane ireng ireng iku digawe arek remaja ya kira-kira SMA iki celak tak potongi kok lagi tak garap potongi ngelih tak tinggal masak iki aku duwe blendung lek ngowahi makku kan dek kapan kae sakjane cuma ngowahi blendung tok ora nek klopone dadi mane ya piye ape tak pangan ya gak enak to lek gane adune iki akhire tak buka tak tokno teko kulkas mari ngono tak tambahi klopo parutan tumbas 2000 ning gone bakul ledek ngono kuwi tak tambahi uyah saitik mari ngono tak tambahi karo gula saitik lah mari ngono tak awur-awur ngene tak dang nek mengko ben empuk blendunge digawe saka jagung digodhog cuma lek godhog iku diparingi enjit utawa kapur sirih lah biasane lek wayah garing apa dipepet garing ngono kae terus digoreng jenenge marening ngono kalau lur ki tak dang ujug-ujug wis mateng lek didang ngene kan ya malah empuk neh telur yang sing biasane sing maune atos yang aku malah empuk meneh iki kena tak gawe nyamian lah timbangane lambene gayel-gayel nganggur jajanan ngene iki nek mahmu jenenge apa lur nek nggonku jenenge blendung wis ayo gek nang dimakem dhisik engko selak garap liyane garapanku jek akeh lur ayo nang rene ayo mek wangi apa piye awan tandang gawe dhewe lek gak ana sing ngewangi terus motone ngantuk iki mang delalah bolo-bolo gak ana sing moro dadine yo yamene iki jam 11 wis rasane ngantuk lek anakku gurung mlebu sekolah lur mergo yo jek awake jek rada semlungut sesuk ae mlebu sekolah alhamdulillah lambene wis gelem ngemil lek ndek ngiblas gak gelem maem monggo lur gek ndang maem cemilane makanan berat ngene kon gak lemu piye jal berat badanku saiki makin hari makin payah mlegenuk jan koyo tong glundung gak lah gak popo penting sehat nggih.